casa. Ay, camarro todo, porro manuxo. En camarita quito su pollo a todo esto. Pinti por matar y mulai percaya. Bangunan berdiri kawan semua. Marilah mengatur bangsa kita. Segala pemuda Islam Indonesia. Yo porro kancoy, gal porro aku poyo. Poyo kanku pilani agomo. Agomo islami kakak tilue poyo. Boleh asake ngopo kecap asake ngagomo. Asap tapi toy gal. Thank you.
donya wis rati topo banjur mapan ning isor kayu sembojo omahku tanpa bantal tanpa kloso. Sajen-sajen tengah metu. Ayo, bingon kebune karo sapine. Kuningan ya mas ya diputung-putung sapa bisa amatrekake kelingan
yo mas yo atine bingung sapa bisa amare ati yo mas yo kulon yo kali tengah-tengah tanduran pari isi-isi cilik yo mas yo sing sregep ngaji besok gede tadi kiai mas yo motore kacet kawane ta supir supir ade yen pesenang yo mas ojo mung dipandeng parano ngerti omae senang yo mas rabi wong marung ora kuat nyoko utange semarang yo mas babi e poto kuburan domen yo kok diuduwi kek sing abang yo pirang-pirang duwe bojo yo mas kok dirusuhi wong sing lagan ra kurang kurang tembong luang bayu
rokok kretek yo mas yo taline sutra gaya lali gede pasare kirim potret yo mas gotondo moto yen lali iki kabare ini negeri namanya Jawi kalau agami nama islami agami islam sudah yang terang asal jawi dari pangeran ayo prokonco waro ono rukure islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ati leng pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping empat poso bulan ramadan kaping limo kanci lamun kuoso namanya Jawi kalau agami nama islami agami islam sudah yang terang asal jawi dari pangeran nyuwun kula bring kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salabare sekarat nak terus mati nuli pedep ning kuburan tentakoni kang tekon bukar lan nager lamun tuwa oleh imane kalang dikir lamun tuwa bisa jawabkan sempurna monggo tuli amal bagus Oh,